Pancaryan putra lamun gawekasan Nyeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto Petroi. Heeh. Ngopo kowe? Ngadangi lekku mlaku truk, Gong. Kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, iya to? Heeh. Tegong. Piye? Okeh guru, keh pendhita sing apik, sing ampuh, ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe, kowe kon bali ning Karangkadembel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, ngopo? Aku ndek niat mbangun desa. Monggo sawise aku suwan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa yen aku kudu golek kayu kastuba mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu kastuba mulya kuwi tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Truk. Jarene Penembahan Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu kastuba mulya, Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisihi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip iki ora saka cangkemmu. Mati urip iki saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyok. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku durung ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah. Rasa nyemplung golek iska dhuwur munggah Gunung Candrageni yo kena. Ning digoleki iska dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adhi lho iki, Gong. Ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petro. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Truk. Aku nek wis katok ana banget iki wis nekat. Ora rasa dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Le. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana kakang adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning ngemoh tae wangi terus. Gah. Gong. Gong. Thank you.
mlayu-mlayu. Nasak karang pradesan Kurawa nggone laku dedemitan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih, paman. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongen tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati Semar mesti melu tekaning pati. Mula coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati kowe karaku wajib unjuk atungsanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggir. Aja ketok, Le. Ndak ketara, ndak ketara. Kilat kesit pindha tatit lampaing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartamarma mawi daya kemanden mila pelajari datan kasak netra Kilurah Bagong datan prayitna kenging dadane nalika semanten konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge kagiat Kilurah Petruk Kantong Bolong nyuwupi kawontenanipun ing rayi Kilurah Bagong. Bokonge telas-telas. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesanja baya.
iku saknyatane goncang seret winangun. Candra geni wonten samana ing yaksa. Yaksa ing mapan wonten ing wana, mila sinebat buta alasan. Ingkang nami Ditya Kala Harga Yaksa. Sawetawis tinanggen ajagi wonten ing wana lengkeng Gunung Candra geni. Sawetawis Sanggarga Yaksa wis sawetawis wekdal datan pikantuk tedha krana telasing sato kewan ing mapan wonten ing lengkeng Gunung Candra geni. Mila katingal lenggah atenger tenger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan. Krana wis sawetawis candra datan nedha sato kewan piwak angunjuk toyaning sendhak. Krana mangsa ketiga satemah asat toyaning sendhang dadi bingung bingululan ing cipta Sanggarga Yaksa meminta dhateng pangwasaning dat mugia pikantuk penanging dawata sageta pikantuk tedha wonten ing madyaning wana lengkeng Harga Candra geni dadi kumangkono jring pangandika Sang Yaksa ingkang dereng kababaring lisan. Thank you.
antara rati hamung cipta pukulun om tanono lan kaeksi mila katur kang cun domane sasat rageng ulun sumembah ing Dian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Ora dalah. Nganti bersasat kaya wis ora kuat ganggonku jumangkahake suku ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan ana ing alas. Persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendhak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Ora dalah. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Gone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jangan dika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon. Tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkaing candra geni menika dewa. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning Arga Iram kang tumingal om om Iram kang tumingal dendeng saengga praja om kocap kacarita nalika semanten dereng paripun sami sang Arga Yaksa angudraos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara nenggih kuntaling ki lurah Bagong nalika semanten kenging pusakaning Sangya Parasata Kurawa dawah wonten kajenganipun Sang Arga Yaksa kagiyat kadrakasan yang sedigya Arga Yaksa wau. Thank you.
kagatri sang kapirango pinangkol kinempet kempet dosa ngregnaning bawana. Oh, dosa ngregnaning bawana ya si tukang walang ati. Oh, lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudo rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Moro bareng tak waspadake. Wah, dalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi pangane ngarga yaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe tadi isen-isen ning wadukku yen ana lubutku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe sing baku kowe tetep dadi pangane ngarga yaksa dina iki ha. Pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangis. Tangis sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo. Gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho. Kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Jaga Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udun, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Apa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candra Geni. Aku sing Jaga Gunung Candra Geni. Nah, gandeng kowe sing anu Jaga Gunung Candra Geni. Aku njaluk palilamu ya Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candra Geni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candra Geni? Aku nampa dawuh pengedikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ing Gunung Candra Geni. Oh, dalala kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Harga Yaksa, kowe duwe kapercayan piye?
mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ling gurumu njlomprongke karo kowe, ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu harga candra geni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho, iki guru ngendi? Ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syaraté ana. Syaraté apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah gunung Candra Geni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah gunung Candra Geni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku lak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsu kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Bangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis telung sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsu kowe. Trimbane aku kalah mungsu kowe wis ngene wae nyonya, nyonya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis nujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoknya ora enak iwakku, soalnya aku kira tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati iki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becik kok. Aku iki kondang apikan. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dulan balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempuke. Nek arep mbo ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Mun nek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene? Kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah. Ya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho, kowe telung sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening arga yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya. Mujur ya kena. Wis ngono wae ya. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono. Nggo nyambung uripmu arga yaksa ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Oh,
otote. Lah ya dikletak. Aku meng risi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to. Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak taman isi wong pengapit. Demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi taman isi wong cem-cempit. Pengapit, heeh, nah, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget ku ndan. Ya, iya wis gawe wis. Tarung samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Kocap pacarito nalika semanten pus ginigit mestakane ing Kilurah Bagong ing batos Sang Argayaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun menika tedhanipun Sang Argayaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Argayaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pange jawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawor sari merpeki ngganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane. Dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawor Sari. Ulun Bathara Bawor Sari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono, panakawan. Aduh, kula bilih paduka ingkang tansah momong dateng jagat kula. Kula ngantos kecalan keblat pukulun. Kula suwita dateng Begawan Durna, kula niki urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Panjen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas lagane ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa?
kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepingin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Bu Kulun. Apa ingkang dadi gegayahan kita kuwi bener mekaten Bu Kulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Bu Kulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul sak nyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa Bu Kulun? Karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sabab apa? Teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teko ora gelem nyuwurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula Kang Sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagiat risang kapirangu rinangka kinampet kambe dosang rek naning bawono ya si tukang walang ati mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingno para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging elingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula Gandheng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mula gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Pepindhan lajeng selajengipun niki pripun Bu Kulun? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek.
Mula kula nyuwun pambiyantenipun ingkang pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani kan prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa pukulun? Celeng, udu. Wujud buta, Bagong. Wujud buta kados panjenengan kula wau. Iya, Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita, Bagong. Nggih, ngestaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alana ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhalo marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling kelawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Megenga napas sawetara pono kawan Bagong. Kan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing ngasepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Manteng pangasring Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadura kasan iku ora Bagong wae. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kebareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning angga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kita bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhalo marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh Pukulun monggo lantri manjing angganipun ingkang abdi. Kose kita are nganggo jeneng sapa? Waduh lha menika ingkang repot. Lah dipun kebarengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu pangkeculan. Ulun mancing nganggo kita. Nggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Pandhawa tata gati wisraya
Hindriyang sasara maruta pawana bana margana. Samirana lan warayang misikan makulingan limo. Ladala. Panjen bener ngendikaning Wangadi ibu kula ingkang dawuh kelawan aku. Yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa. Karang kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhu. Pandhu. Ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Orang gatekke karo kawulamu, eh. Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe, ya. Cara karya cingak lu ra Semar Badrana iki. Semare koten prayana semuliris. Prayitna semuliris semuliris eko balik titiyoni titiyoni gandayani trisanya purnama sasi Petruk ngapa wae ah teko-teko kok nangis kaya bocah kowe omong ae kowe tak kon usul adimu Bagong lah kok malah kowe bali nang Karang Kadempel nangis dewasan Pak. Wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali. Sampeyan ngerti dhewe to sipatake Bagong kaya ngono kae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki ndara Werkudara muni-muni ngono. Terus piye? Bagong suwita karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karang Kadempel. Bagong kuwi. Bagong niat bangun desa. Sowan Begawan Durna jarene Durna ngomong syaratnya bangun Karang Kadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku cewek ya ora ngerti wong Bagong tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk aku arep munggah ning Gunung Candrageni arep nyemplung kawah golek kayu kastuba mulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebol didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embung nyang endi papan gununge.
Dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak bagong kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong iki ra duwe gegayuhan, dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Ing bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki bagong nek ora gelem aku tak sing ngamuk. Ayo rek. Mubang wang aruno hati netraning bukorapo
sabdaning kukilo ring kanikoro saketer mong kene donga engkong ler wowo sing pine panco kepetoking ayam pono merak manguwaking pagakan Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati, inggih wonten dawuh Yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi ing Karang Kadempel? Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krana mesinipun Maduka Yayi Prabu tumuntun utusan nglawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar. Nanging sebab menapa dening Paduka Yayi mboten utusan nglawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel? Koko Prabu, estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatos sing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalihipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke estining manah nyuwun priksa langkur miyen dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi, nadan ingkang Raka ing Ndarawati sampun sawetawis mboten pinanggya lawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisuman mboten sowan ngersa paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang Raka ing Ndarawati monggo gandeng sak mangke ingkang Raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinjo dhateng Karang Kadempel. Yayi, rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argeram kang tuminga dendeng saengga praja busekan kang pratangga busekan kang pratangga ing dereng ngantos parsa main Balwacana kasarusane min Kelurahan Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa. Den mrayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani Kakang Semar ning apa malah kepasang yogya katuju ing ngendine dina samengko Kakang Semar nedeng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang praja Ngamarta. Nanten lepat kula nyuwun pangapunten sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem
Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumuntun Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyatan ing Batos Suwita dhateng Begawan Durna. Ora wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong iso kuat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Saka Lima kudu golek ening nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Neng kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candhala. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digethingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kalih kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapal sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Prabu. Ngawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten keparang sowan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Petruk melayu-melayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewu kelapatan diagung pangaksami nedhengipun kula tenggo wonten alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Sratamta Hanirbaya Nirwikara Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Sing langit kelap-kelapaton lir kencang ing risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa jajal werka ha kowe sapa ngaku Raden Janaka kowe ngerti arwa aja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal bojomu aku apal anakmu aku apal bojomu nang ndi-ndi teng tretek ana Buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah sirah. Wah, pecah genti kowe. Woi! Ah! Ah! Buta rambuté digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe?
Wah, deplok dadamu, deplok ke jahe kowe. Wah! Wah! Doro kalah kok ora bukasing yen butane ambuh leh ku serik rambute kaya aku ha wong sing dipadani rambute kok lara ati lho wah sing madani wing wujud buta Kresna kakangku mangsa Baranga kaya ngapa wujude tak tandangane Kresna tan tulusa mring sang resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kumara kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe ola dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi buta apa kae tibane Kiai Senjata Cakra lakon babar jatri wujud palate masura merata jaya merata imbang yang bodoh bodoh wis malih wae aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trimo. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Dokon rawuh mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Joget kok dijegal. Ponokawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe kusik, kusik. Bagong nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Slak susu iki lho. Iya ya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku kon mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun pirsa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa menapa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang karang pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil, kudune sampeyan niku tansah tedhak
niti periksa dateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang kadempel niku owah-owane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten wonten pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo Ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawangi sor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengke nek klilipen. Ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku mang gatekke, ngoten. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku mbangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, nggih to, Pak? Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso mbangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandingan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selak sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayane kawula karo sampean saya ngrekoso sampean dadi nalendra ndara. Batok bolu isi madu. Ora ngunake batok. Kowe iki dialem batok bolu isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pangalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun Ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Agung. Bakal ndak sengkuyung. Agung, tak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong, aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wektu iki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara ingkang nedheng Kalimput. Tole muga-muga kelakon penjangkamu pono kawan. Thank you.
sampun lo tambi agar yo bumbung raos sing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah bapa Werbanduna lanaknan sampun mboten kirang mlayu kepiswanipun ing bapa ing Sukalima menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga sawetawis rawuh wonten ing Datulaya kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nuwun yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk sandhap padha paduka yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong mboten langkung kasek cakno anggen sengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nuwun nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing raka ing Awangga wonten garing setuna dinten sak mangke menika yayi apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno nggone Resi Adi ngadhep ngarsane pun Kakang Yayi Dimas Kartawarma haula nuwun nggih diwaji semban kula sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartawarma namung kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngeso paduka Kanjeng Koko Prabu wis tak tumpuk si adi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestu pun Kakang Tampanana lan meratakno mring sangya kadan ingsun kang padha gantung sebo aja ngantu ning padha saur manuk jeneng maniron dewabareke wigatining pasewakan lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinggo jimat Kanjeng Koko Prabu semban kula papan loso jener wonten timbalan ing ngadhawuh nggir bawa Werbanduna kula wonten mengkene kok ngadhawuh menapa nggir Kakang Prabu Karna ing Awangga nggih timbalan yayi wale-wale menapa mesti kemawon gagap gugup penggalipun para sepuh dene dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelaradat ingkang sampun mila sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Duryudana kula nyuwun samudra pangaksami dene kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika sami mboten lega raos sing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka para sepuh ingkang paring pangapunten dhateng ingkang putra pun Duryudana anggen kula wantun kumelancang hambuyungi para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titik kelenggan sak mangke paman bloso jenar bapa Werbanduna nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu ngemuti bilingkeng bapa ing kematian menika gesang ngiyup dhateng pepadha paduka anak Prabu Ngastina nadyan sak estunipun gugup raos sing manahipun ingkang bapa namung gandheng menika timbalan ing Sang Nata ing Ngastina ingkang bapa mboten badhe suwala sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan kakersakaken ing wanci ratri ingkang bapa namung cumadhong dawuh pangendika paduka anak Prabu Ngastina mila nggir gandheng sak mangke ingkang bapa sampun kemareng sowan kaselakna to ing raos ngawuningani menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanadat ingkang sampun kepareng hamba barana ingkang bapa ing kematian nggir anak Prabu Duryudana semantar ugi ingkang bapa ing Sukalima nggir kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulaya negaring Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi enggal ingkang bapa nampi dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina mila gandheng samangke ingkang bapa sampun keparang sowan madyaning Datulaya tumuntun kula nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu badhe paring dawuh menapa keparang mbabarane ingkang bapa ing Sukalima nggir yayi kula nyuwun pangapunten. Nadyan natur kula ten prabeda kan pangandikanipun para sepuh. Mboten wonten ingkang kula cadhong, wonten madyaning pasewakan kejawi namung kewajiban menapa ing kedah kula sangkul kepareng mbah Barana dhateng neraka ing Awangga. Kula nedya ngangulaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang Aswita rum kasiring samirana mri om
Sekar Katong Ok Ngas Kandanyo Mawe raras renaning driya sembah sewu nuwun tanpa pepindhan dene mekaten pangandikanipun para sepuh ingkang kula tampi andadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina katondo bilih sedaya ingkang kepareng lenggah badaning Datuloyo menika lair batos anggenipun nyengkuyung dhateng adhekipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana minangka dados makutaning bangsa ing Ngastina kasinggihan sabdo paduka anak Prabu kepareng mamba Baruna lajeng sambung rapetipun wonten pundinggir dene paduka paring dawuh ing mekaten paman Mloso Jenar wonten timbalan Bapa Durna wonten timbalan nggih nadyan tiyang sak jagat menika sampun sami mestani bilih antawisipun Duryudana lan sak kurawanipun kalian para Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging tegesipun kula kalian para Pandhawa menika tasih sedherek nanging tumrap kula monggo ingkang sami badhe mestani pangraos kula tanpa beda kados dhumateng nalika kula sampun punjo atur ngersanipun para sepuh nadyan Pandhawa menika sami mestani kadang kula piyambak nanging tumrap Duryudana menika satru monggo ing cangklakan menawi boten kula singkiraken tartemtu dados kelilip tumrap kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana. Mila mongsal wangsul kula tansah ambudi sarana, tuwin ambudi daya. Kados pundi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit. Nadyan mongsal wangsul katindakaken parandene gagar wigar nanging tumrap manahipun ingkang putra pun Duryudana. Menawi tasih cetha pocapan kula tasih cetha penyawang kula anggen kula nyawang gelaring jagat wiwahe seming rembulan mboten kendhat anggen kula tansah ambudi daya supados para Pandhawa menika alit kasangsaya agengipun dumugi ing pejah inggih namung raos kula ingkang kados mekaten menika tumuntun gadhahi raos gelo tumuntun gadhahi raos keduwung ingkang mesthinipun para sepuh menika hanjangkung tuwin tansah handumbani menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Duryudana nanging pinten-pinten candra menika raos kula dipun gegasah dening tingkah lampahipun para sesepuh satunggaling sesepuh ingkang hanggung cecaketan kelawan kadang kula pun Bratasena ingkang tansah cecaketan kalian kadang kula pun Werkudara raos kula kuwatos manah kula mboten jenjem kula mboten tentrem menawi nyumurupi kawontenanipun Bratasena ingkang caket kalian satunggiling pinisepuh negari Ngastina monggo panjenengan sami prisa kula gadhahi pangajap Pandhawa sirna saking lumahing bumi kreping langit nanging sabab menapa semunipun jarak perkawis anggenipun tansah caket kalian kadang kula pun Werkudara inggih pun Bratasena menawi sekinten sampun jeleh anginipun suwita wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika kula caosi kamardikan kenging kesah saking negari Ngastina tumunten manunggal kalian para Pandhawa kula semanggaken
Nanging menawi tasih nak saged nampi kekucah saking Duryudana. Tuwin semunipun tasih ngraosaken seger ngunjuk toya wulu wetu negari Ngastina. Lan tansih tatasih tuwuk dahar wulu wetu negari Ngastina. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos gegasah dhateng manahipun Duryudana. Sampun kula ampah pinten-pinten candra laminipun ewadene kula nuwun sewu. Dinengke dinengke kaya ora krasa menika ngandadosaken gempung raos sing manah kula. Nuwun sewu nggir. Menapa sruning deduka menika dhateng ing bapa ing kematian? Menapa anggen kula paduka paring dawuh mengaten menika wonten satunggiling priyagung utawi sepuh Ngastina ingkang semunipun tansah caket kalan para Pandhawa bebasanipun lair ndhedhepli wonten Ngastina nanging batin angemuli dhateng para Pandhawa mboten. Monggo kula aturi paring dawuh sinten ingkang gadhahi pakarti ing kados mekaten cetha ngling semi sanget ing atasipun nuwun sewu pendhak nampi kekucah tansah dipun tampi pendhak nampi ganjaran tansah dipun tampi nanging jebul batosipun mboten nyengkuyung dhateng paduka anak Prabu Ngastina nanging tansah ngemuli dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu sesepuh ingkang kados mekaten menika semunipun kok mboten pantes lenggah wonten ing Datulya Negari Ngastina nggir. Mboten pantes menawi sesepuh menika dados nayaka agengipun dados pujangga utawa tiyang ingkang gadhahi derajat wonten Negari Ngastina jernyatanipun lair batosipun dereng sagedipun gagapi. Bawa Duno wonten dawuh nggir. Mboten badhe kula itang-itang malih. Anggen kula mujo atur ngersanipun para sepuh. Samangke badhe kula dumuk kemawon. Supados sedaya sami priksa babagan lampahan menika. Oh, menika langkung prayogi, langkung prayogi. Dados boten wonten raos tambuh-tambuh salebeting manahipun para sepuh, nggir. Ingkang kula kajengaken ingkang tansah caket lan para Pandhawa mliginipun Werkudara. Mboten sanes kejawi namung bapa nemban Duno. Ingkang rinten panteraning dalu tansah sining kepanggalan pun Werkudara tansah sinembah sembah dening pun Bratasena malah kula sampun mangertos piyambak saking prajurit juru telik sandi pinten-pinten dinten ingkang sampun kepengker semunipun Bratasena mboten wangsul dhateng kasatriyan nanging nyipeng dhateng Sukalima bapa Prabandruna lelampahaning mekaten menika kala wau Blaka Suta gegasah dhateng manahipun Duryudana. Kula suwun Bapa Durna netepi dhateng jejeripun minangka dados nayaka Ngastina tuwin sesepuh negari Ngastina. Monggo panjenengan mriksa menawi kula menika mboten cocok kula mboten condong kalian para Pandhawa nanging sabab menapa semenipun Bapa Durna jarak perkawis supados Duryudana ngawuningani dhateng tingkah lampahipun Bapa Penembahan Durna. Lolek Nus walu gembol manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas alas dadi wana. Kula nuwun sewu nggir. Sampun ngantos jengganti kok anak Prabu Duryudana tumunten nglepataken dhateng bapa ing Sukalima. Liripun kados pundhutene paduka paring dawuh mekaten. Lho inggih, inggih. Mergi menapa? Nuwun sewu lho, kula menika dipun dadosaken jejering guru dening Kang Rama pun sinuwun Prabu Dastarata kinarya memulang muruk dhateng para Kurawa lan Pandhawa. Mongko jagat menika sampun sami mresani bilih Pandhawa menika ugi siswa kula. Kurawa ugi siswanipun Begawan Durna. Kula nuwun sewu, kula jejering Brahmana utawi guru menika mboten badhe banci ndhe banci ladan dhateng siswanipun. Kenging menapa Bapa Durna tansah caket kalian Werkudara inggih pun Bratasena. Kula nuwun sewu, menika sanes niat kula, nggir. Menika sanes niat kula. Namung panci niatipun Bratasena anggenipun gandrung kayungnyun kalian ngelmunipun ing Bapa ing Sukalima. Kakang Duno, pripun Dewate? Ingkang dikersake dening anak Prabu Duryudana, sampeyan ki aja caket-caket karo murid sampeyan. Nuwun sewu, kula tak takon, apa ana jejering guru kok ora cedhak karo murite? Tegese wewangsaning ilmu sing diparingake marang guru marang murite mau ora bakal ditampa dening murite kanthi becik. Yen lahir batine guru ora caket karo lahir batine siswane. Ning ketok elehmu caket karo Werkudara kuwi kebangeten. Kebangetane nggon endi? Ing atase siswa liyane sak paripurnaning pamulangan tumuli didhawuhi supaya bali marang papane dhewe-dhewe. Ning kok Werkudara Bratasena ora tok kon bali ning papan kasatriyane.
malah mbok rengkuh mapan ana ing Sukalima. Kuwi dudu ngarepku ya Dik Patih. Nenging kuwi karepe Werkudara, karepe Bratasena. Nggone tansah isih kurang nyecep ngelmu ning Begawan Durna. Yen liya-liyane nyecep ngelmu manut kelawan wektu sing wis ditemtokake dening pamulangan Sukalima. Yen Bratasena rampung pamulangan isih kurang, kepengin njaluk ngelmu karo Begawan Durna. Monggo aku jejering guru. Guru kuwi ora bakal awal kelawan ngelmune. Apa sing dijaluk dening siswane mesti bakal diparingake. Mula apa ya salah yen to Bratasena nganti nginep-nginep ning Sukalima. Kuwi dudu karepku ning karepe Bratasena dhewe. Ora dikersake dening Sinuhun Prabu Ngastina. Lho, nuwun sewu, Nger. Lajeng lepat kula wonten pundi cobi kula dawuh nyuwun pirsa. Bapa Durna caket kalian pun Bratasena. Inggih, kula ngertos. Nanging caketipun ing Bapa ing Sukalima menika mboten kok wonten menapa menapanipun menika babar pisan mboten. Jer kula kepengin madeg adil menika dados guru. Mboten wonten kuwi ingkang kula mban cindhe, mboten wonten ingkang kula mban siladan. Sedaya kula sami, Kurawa kula mban cindhe, Pandhawa kula mban cindhe ugi. Mboten kula benten-bentenaken. Sedaya kula kaparingi kawruh, kula paringi ilmu jumbo kalian menapa ing sampun kula paringaken dhateng siswa-siswa sedayanipun. Wontene Bratasena anggenipun tansah mapan wonten Sukalima menika, namung piyambakipun menika nyuwun semados paringipun ngelmu ingkang sampun aturaken menika saya gamblang saya cetha anggenipun nampi tumuli saged dipun caaken lan saged dipun lampahi menika niatipun Bratasena mboten wonten niat menapa kemawon Kakang Durna pripun ning nuwun sewu lekas sampean menika mboten dados renanipun anak Prabu Duryudana sampean ora entuk caket-caket kalian Bratasena. Wah, lah pripun to di nek ora entuk caket karo murid iki terus guru iki terus kepiye le arep mulang? Nek ora entuk cedhak karo murid iki guru le arep menehi ilmu kepiye coba? Monggo ilmu kuwi kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekesi durung ngono ora ana ilmu sing tanpa laku. Nadan ilmu apik ya kaya ngapa yang tanpa dilakoni kuwi cabar ora ana dayane apa-apa. Ning nadan mung ilmu sithik ning ilmu cilik-cilikan. Nek lek nglakoni kanthi tememen tuwajo ya nyatane ilmu mau migunani gedhe tumrap ingkang nyandang ilmu mau. Lah apa Bratasena kleru yen to cedhak karo gurune? Coba aku tak takon. Malah dadi senenging guru lho ing atase muridé gelem njaluk ilmu luwih saka kanca-kancane. Kuwi tegese pancen murid sing kepengin pinter. Ngono. Orang murid kok mung ngajab bali nang papane dhewe-dhewe durung rampung pamulangan wis kepengin bali. Kuwi murid pancen wegah nampa ilmu. Murid sing ora gelem nampa ilmu, tur murid sing ora iso dijak pinter. Ngono Kakang. Dadi pancen Werkudara kuwi ora ana apa-apa tumrap sampeyan. Lho, mboten nonton apa-apa. Gusti. Kula tak takon karo sampeyan mang jujur. Nggih, kula mesti jujur, kula pendhita ora tau ora jujur. Apa Bratasena nuwun sewu lho carane sakniki nyogok sampeyan supaya sampeyan maringi ngelmu sing luwih saka siswa-siswa liyane. Dik Mate, pripun? Kula dadi guru niki wis dibayar dening negara Ngastina. Sesasi pisan. Arepa kadang telat. Nggih. Ning kula wis dibayar dening anak Prabu Duryudana, wis diparingi ganjaran, wis diparingi kekucah. Kula ora entuk nampa apa-apa saka siswa kula. Nek kula nampa apa-apa saka siswa kula luwe-luwe saka Werkudara, tegese ilmu kula niku ora ana gunane. Merga ilmu kula dituku. Sing jeneng ilmu nek dituku kuwi ora ana gunane napa-napa. Ngaten. Nggih. Lahir batin. Ambok sumpah. Tenan. Weh lah. Mang tiliki teng Sukalima enten nganti wonten amplop. Beselan saka Werkudara. Oh, kula lereh dadi Brahmana. Kula lereh dadi pendhita. Upama amplop niku amplop kula nyumbang. Nggih. Enten uleman. Oh, nggih, ngoten Kakang Mremban Duna dadi mboten tenan. Mboten. Saestu kula mboten dadi niat napa-napa. Kula cekaken Bratasena menika namung kula nuwun sewu, jejering guru kaliyan siswa, mboten gadahi niat menapa kemawon. Oh, Duna. Mboten damung, Nggih. Prasaja kemawon. Lekasipun wadane kados mekaten menika mboten damel tentrem raos ing manah kula. Mboten damel jenjem raos ing manah kula. Lajeng kersa paduka kados pundi? Kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa bab menapa? Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Ngastina. Lho. Lah kok kados mekaten pandangan paduka? Mesinipun kedah mekaten pandanganipun Alim Durna Ngastina. Jer kula ingkang menang jenenge Bur kawontenaning kawula lan Nayaka negaring Ngastina. Mila kula aturi paring dawuh. Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Ngastina. Ayo Kakang diwangsuli. Isih jenak apa ora lenggah ning negara Ngastina? Kula
nyuwun sewu kula badhe nyuwun mriksa. Bodono badhe ndangu menapa? Menawi kula matur tasih jenak, Bapa Durna kedah pisah lan Werkudara. Syukur bagi cecakatanipun Bapa Durna kalian Werkudara menika dipun ginakaken anggenipun Werkudara dipun jlomprongaken wonten ing juranging kasangsaran. Agengipun dipun jlomprongaken wonten ing margining pejah. Menika menawi panjenengan tasih jenak wonten negari Ngastina. Yen Bapa Durna mboten jenak wonten negari Ngastina, tekesipun awrat Werkudara tinimbane Duryudana. Wiwit dinten sakmangke Bapa menemban Durna mboten kenging mapan saben sapun negari Ngastina. Latur kisah saking tapel wates negari Ngastina, jer Duryudana mboten betahaken wong sing ora lair batin nyengkuyung adeking Duryudana minangka dadi Narendra Ngastina. Duryudana ora mbutuhake wong tuwa-tuwa sing blendra-blendri gunemane kaya banyu tumumpang godhong senthe. Kula mboten kepingin nyumurupi wong tuwa-tuwa sing mengujar lalamisan wonten ngajenganipun Duryudana. Sing isa ngaturake bab sing becik enten ngarep kula ning nek eneng mburi kula ngiwiwi malah ndrewili dongane Duryudana ndang mudharo sakurawane. Kula mboten cocok. Kula mboten mathuk tuwin kula mboten rujuk Bapa Preman. Penglenging Driya mangung-mangung-mangungkung. Mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tantu lusa amangku Sang Hyang Utama. Nalintra mudha wuwuse hangrerepa. Nalintra mudha wuwuse hangrerepa. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alonan ngandika duh harin ingsun. Harin ingsun Werkudara. Gembal manyar-manyar duk neng jungkel wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu nggih, lha kok dados mekaten pantangon paduka anak Prabu Duryudana. Mboten sakakian pangandikan. Kula mung butuh buktine. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Oh nggih, nggih. Nadyan awak kados menapa? Tetep ingkang bapa badhe sumuyun nunggal dhateng pangraipun anak Prabu Ngastina. Nek wis kaya ngono, saiki Kakang Durna kudu isa gawe srana supaya Werkudara gone caket karo Kakang Premban kuwi iso digunakake karti sampeka supaya iso njlomprongake lawan patine si Bratasena. Loh, Dik Mate, kula nuwun sewu lho, Dik, menika wau namung babakan anggen kula betah menapa mboten lenggah wonten negari Ngastina. Wis ta. Sampeyan niku manut kalih kula. Kula niku wong nomor loro teng negara Ngastina. Mengko sampeyan sing dawuh kalih kula. Ra inggih ngaten to nggir, cocok kula matuk duit kula gathuk. Bapa Durna kedah damel sarana pripun carane supaya Bratasena aja nganti langgeng urip ana ing alam padhang. Nek sampeyan ora iso nglakoni tegese sampeyan lematur karo Duryudana, nek lahir batin tesih betah wonten negari Ngastina, menika namung ngujar lalamisan mboten wonten nyatanipun. Rasa lola-lole. Wis ketok tindake piye carane? Ya Dik Patih ya. Lah kok kaya ngene lakonku kudu tak sandang. Aku kudu ngapusi karo jejering pendhita. Ing wis tak sandang kudu ngapusi karo jejering brahmana. Ing wis rinasuk dening Begawan Durna. Oh, nggih, nggih. Sampun ngantos kuwatos, nggih. Dinten menika sampun kula janjaken kula pinanggih kalampun Bratasena.
Menawi paduka kirang pitados babagan anggen kula setya tuhu dhateng paduka anak Prabu, mangke sasampunipun Werkudara sowan wonten negaring Sthina. Kula tringgagapi manahipun ing bapaing Begawan Durna. Kula menika sumuyu dhateng paduka anak Prabu menapa mboten? Mangke kula aturi nyurasa piyambak nggih. Langening kalangiwana gelar pandan moncar kanduhan rimang om lerleno tanpa kanin tan tuloso hamanggo sang dya utama nalindra mudha gawe kaget kadhangipun kakang Yayi Bratasena ingkang sowan ing negara Ngastina. Kadhangipun kakang wong bagus Bratasena padha kanthi harja saprapta nira Dimas Werkudara.
Durna kakangku ya. Slamet tekaku ora nemlang sewijopo. Basaku katuru. Ya, Yayi, pun kakang tompo karya bombong penggalipun kakang. Ora liwat pangestu pun kakang tampa nono. Dak gegem dadiake jimat. Angger Raden Bratasena katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku ya. Sembahku katuru. Nggih, kula tampi dawah sami-sami nggih. Kudara Bratasena apa kandir padha kandir harjo sak praptamu ngger. Sesuaku wong gagah. Bratasena. Durna bapakku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuru. Oh iya tak tampa gawe gedhe ning atiku. Ora liwat pangestu tamanana ya Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Yayi, padha harjo sak praptamu. Karno kakangku slamet. Aku ngaturake basaku katuru. Dimas kadhaipun Kakang ndak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Bratasena. Duryudana kakangku piye? Sawise satata siadi sowan nang negara Ngastina. Katon asu ingin dadi napasasat kang dadi riwe boyo wigatine. Mula inggal matur marang kadhangku ing Ngastina, Dimas. Yen pancen darbe kegayuan sarta darbe atur mara kake ndak menangake matur kelawan pun kakang. Wah Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu dene sowanku ana ing negara Ngastina ora butuh kelawan Duryudana kakangku sarta ora duwe perlu kelawan Kurupati. Siadi ora darbe perlu kelawan pun kakang. Yo pancen mengguno. Siadi darbe wigati kelawan sopo. Ngelingi ento dina iki ana piyayi agung sing wis janji karo aku. Bakal sak pejagung karo Bratasena. Mulai nalika semana aku njujuk marang Sukalima. Bapa Begawan Durna ya guruku ora lenggah. Ature cantrik nalika semana. Matur kelawan aku yen to tinimbalan sowan ana negara Ngastina. Gandeng Durna bapakku wis janji kelawan aku. Mula tanpa wigih ringa-ringa tumuli tak susul marang negara Ngastina. Sing wigatine dina iki Durna bapakku wis janji kelawan Bratasena bakal medharake kawruh kasampurnan. Kawruh kasampurnan manjing suruping pati. Uga kawruh panunggal ing bakal diparingake marang aku. Gandeng Bratasena kuwi gandrung kalawan ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Mula wektu dina iki yen mbok keparingake aku njaluk wektu sawetara. Aku tak sak pejagung kalawan Durna bapakku. Ora ketang sedhela mbok menawa bakal winejang wujuding kawruh ingkang wis tak goleki pirang-pirang taun iki. Durna bapakku saguh maringake. Mula lilanono yen to aku bakal nyuwun inah sawetara wektu sak pejagung karo guruku Durna Kurupati kakangku. Pandhita kang kinarya wangsit Bindra Kumbang hangajaping matu sarining tawang susah angin ngendi nggone miyang kalih ing kangkung. Paksime berulu ing ungkuli langit. Paksime berulu ing ungkuli langit. Lole kentos walu gembel manyar-manyar duk ning dunggul wana dadi alas-alas dadi wana. Ora Kudara Bratasena apa pancen kepara nyata yen tak kepengin ketemu karo Begawan Durna. Yo pancen bener ngono Durna bapakku. Gandeng aku wis adu arep karo kowe apa to kang dadi aturmu ing bakal mbok aturake marang wong atuamu Sukalima. Jumbuh lawan ngendikamu pirang dina kepungkur. Nalika ana ing Sukalima kowe paring dawuh lawan aku. Yen to bakal paring kawruh kasampurnan Durna bapakku.
Dina iki nyaketi wayaning titi mangsa kala ing mbok janjekake. Mula aku njaluk pengendikane Durna bapakku menyang endi nggonku bakal golek kawruh kasampurnan. Mula kaget Durna bapakku paringa dawuh. Bejo Werkudara, bejo kemayangan panjen mbok menawa kawruh kanggo kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping mati iki mau panjen wis jinodo. Sira darbeni kula. Mergo aku wis maca sawetara ngelmu lan mantra-mantra sarta ruba pepanggil ingkang kudu mbok cawisake. Ruba pepanggil ingkang kudu ndak cawisake. Ya, Jer Basuki mawa beya. Apa ingkang bakal gayuh ngelmu kudu mawa pangorbanan luwih dhisik. Ora kage paringa dawuh. Pangorbanan apa ingkang kudu ndak tindakake? Lan apa ingkang kudu ndak cawisake? Werkudara. Iye. Sabdaning dewa ingkang nutatampa nalika aku manekung semedi. Nggonipun bapak bakal maringake kawruh kasampurnan mau jebul tinemune ana rubah ingkang kudu mbok aturake marang pun bapak ing soko lima. Rubah wujude apa? Wujude ora ning ngaran kayu gong susuhe angin. Kayu gong susuhe angin ya. Kayu gong susuhe angin mapane menyang endi? Miturut ingkang wis tak ngerteni mapane ana ing gunung Candramuka. Ana ing alas Tik Brasara ing kono ana gunung utawa gua ingkang winastan Gua Sigrangga. Gunung Candramuka kuwi pamane kayu gong susuhe angin. Iring kulon, iring wetan, apa iring kidul, apa dene iring lor. Wong golek kuwi aja nganti gun ngerti papane, yen ngerti papane jenenge jujuk. Nanging golek ana, yen perlu ubeng ana Gunung Candramuka. Wandene sasmin ingkang tak tampa papaning kayu gong susu ing angin kuwi mapan ana ing lengkeing gunung ing ana gua gedhe kang aran Gua Sigrangga. Gua kuwi lebono ana. Oh, Werkudara kowe iso ngaturake kayu gong susu ing angin marang Begawan Durna. Aku ora bakal omel marekake ngawruh kasampurnan aruh panunggal manjing suruping mati malawan kowe. Esok mbok aturake, sore bakal tak paringake, sore mbok aturake, esok bakal tak paringake, Werkudara. Manganjur lakune ngangin gugur hanggra kukur anggrane ngarga kurakurnita kung Durna bapakku Bratasena piye kowe ngerti watak wantune anakmu Bratasena aku yen iya mesti bakal tak lakoni yen ora mesti bakal tak singkiri Gandeng atiku wis matur iya lan sagu ngupaya kayugung susuhe angin. Mula dina samengko aku njaluk pamit. Sikik ya nggih apa ora becik prayoga kowe mampir ning Soka Lima. Ora ketang sedelo sak pejagong kelawan papa gurumu ya aku Begawan Durna. Sak pejagong dinemu mburi yen wis rampung gaweanku ngupaya kayugung susuhe angin. Oh kaya ngono nggih. Yo. Mula wektu dina iki aku njaluk pamit. Jaluk pamit aku budal ning alas Tik Brasara ning Gunung Candramuka papane ning Gua Sigrangga. Tak golekane kang aran kayugung susuhe angin. Ndak pemuji ngersane Gusti muga-muga kesempatan panjang kemulan bisa nampa wejangan saka Begawan Durna wujuding kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping pati. Yo Duryudana kakangku aku jaluk pamit. Bratasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayi. Senggone bapakku aku nyuwun pamit. Inggih nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya nggih. Karna kakangku aku njaluk pamit. Bratasena. Sing ati-ati yayi. Duga-duga digawa, ngati-ati aja keri. Satriya kuwi kudu aja nganti tinggal petung. Yo. Yen kira-kira siadi sagung upaya golek ana nanging yen kira-kira kabeh mau ora iso mbok upaya ora usah dadak mbok sengko. Mengko mundak ora prayoga kedadeane. Wis tak niati bakal tak goleki. Luwung boyo bali dadi batang tinimbang ora ngukup kayu gong susuhe angin. Wis, Ger, aja nganti
tidak rasa mutu mulai budal lo dina iki. Aku njaluk pamit, sing hati-hati aja kaya bocah cilik, Ger. Pandito kang kinarya wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngacaping tawang cetok nadyan sampeyan selak ning nyatane lahir batin sampeyan tresno karo Bratasena sampeyan ngrangkul karo Werkudara Bratasena njaluk wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal Bapa Durna tanpa tida-tida cetha welo-welo ngaturaken syarat sranane yen nganti Bratasena kelakon golek kayugung sisuwing angin tan wurunga Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal oh mangke rumiyin to Ger mangke rumiyin sampun kesusah nglepataken dhateng ing bapa ing saka lima sedaya menika kedadipun glejah tuwin dipun nalar langkung rumiyin sampun ngantos paduka menika ndawahaken sro bebendu dhateng ing bapa ing saka lima Kaya menapa sampeyan isih selak? Kena ngapa sampeyan isih duwa dhateng menapa ing sampun dilaturaken? Inggih, mestinipun kula mboten badhe duwa dhateng menapa ing paduka dawuhaken jer menika kababar dados kasunyatan. Nanging menapa ing sampun paduka dawuhaken menika mboten cocok kalian menapa ing dados lengking manahipun ing bapa ing Soko Lima. Mboten cocok kados pundi? Panjenengan kala wau dawuh kados pundi? Nek Durna isih betah mapan wonten negara Ngastina tegesipun kula kedah saged damel karti sampe ka sengsaraning Werkudara agengipun pejahipun Werkudara nyatane sampeyan maringi dalan nggone golek kayugung susuing angin oh mangke rumiyin to Ger mangke rumiyin kula tak matur dipun midhangetaken langkung rumiyin iya kados pundi menika sedaya kala wau namung karti sampeyanipun ing bapa ing Soko Lima kula aturi pirsa Ger Bile wonate Brasara Gunung Candramuka Guwa Sigrangga menika mboten sadengati takwantun mapan wonten ing telenging wana Tek Brasara. Sabab wana menika gawat kliwat wingit kepati satu mara satu pati jalma mara keplayu. Tarta malih kayugong susuing angin menika namung pangreka dayanipun ing bapa ing Soko Lima. Tetembungan ngaten menika kala wau namung damelan kula. Dados Bratasena mapan wonten Tek Brasara menika mboten badhe pikantuk kayugong susuing angin. Mergi mboten wonten wujudipun. Namung piyambakipun badhe sorah pecah wonten telenging Gunung Candramuka, Ger. Nuwun sewu, Yayi. Kula ingkang sumela ingkang sami pangandikan Kakang Prabu Karna mboten dados menapa inggih matur sembah nuwun. Kula namung badhe nglairaken dhateng pangunek-uneking raos kula. Pangunek-unek dados pundi? Yayi, kula nuwun sewu. Kula menika senopati lho. Kula menika wonten negaring Stina menika dipun dapuk dadi senopati mongko senopati menika pakaryanipun dipun ajokaken wonten ing peperangan. Menawi pejah kula ingkang pejah nomor setunggal. Inggih. Monggo anggen kula tebesaken negaring Awangga kula kadhawan sowan wonten negaring Stina menika mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Awangga Kejawi. Namung kula nampi dawuh supados kula menika madeg senopati upami paduka menika gething dhateng para Pandhawa. Malah pemanggihipun Nyai Prabu menika menawi Pandhawa tasih sugeng utawi tasih gesang panjenengan anggenipun dados nalindra wonten negaring Stina menika mboten jenak, mboten kepenak, mboten tentrem tu
tuwin boten jenjem. Menawi cara ingkang raka ing Awangga, kula aturi paring dawuh dhateng raka ing Awangga, Kakang Prabu Karna kula nyuwun pejahipun para Pandhawa. Dinten menika kula bidal sonten mangke kula boten saged nyangking mustakanipun para Pandhawa. Keplalah kula lereh menika dados senopati negaring Stina. Boten wonten ginanipun. Nanging kula nuwun sewu. Yayi Prabu menika nedheng Sinewaka, Yayi Prabu menika nedheng lenggah wonten ing Dampar. Mongko mboten namung dipun adhep priyagung setunggal kalih sedaya kawula nayaka punggawa gelar semanten kathahipun. Kenging menapa to sababipun para punggawa nayaka menika mboten sami munjuk atur? Krana sami tumungkul ing kisma, mboten mantun munjuk atur mergi sami ngudo raos. Menapa to pangudo raosipun para kawula, para nayaka lan para punggawa menika mboten sami kejawi namung lho. Lah kok ratu Gusti kuwi jebul ratu Gusti ku ratu sing jireh getih wedi mati. Jebul Narendra Ngastina menika satunggiling Narendra ingkang miris satemah marasa sabab badhe nyumurumpi muntrating marus. Waduh, yayi, yayi. Kula mireng klesikipun para kawula, para nayaka, para punggawa ngaten menika, nuwun sewu, kula lingsem. Kula lingsem. Kirang menapa to Yayi Prabu Dirudana menika Narendra ageng ya agung, Narendra gedhe, bondo ya bandu, bondo brana picis bandu, Narendra ingkang abebala raja. Ingkang nyungkuyung dhateng panjenengan menika ewon. Mung mateni wong lima iku dadak nganggo karti sampeka sing jlimet, nganggo akal ukil sing licik. Nuwun sewu, dadak nggunakake apos krama cangkeme pendhita sing mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Menawi karena sampun boten dipun ginakaken wonten negaring Stina, kula boten dipun dawuh menapa-menapa, terus napa gunane kula dadi senopati? Sekecake lenggah kula tak bali teng Awangga. Cangkemku diblendrak-blendrake. Mboten napa-napa Kakang Durna. Pancen pambegane anak Prabu Karna menika kula nuwun sewu. Nek kena adem tu mulih dadi kembel, nek kena panas menika gampang ajir. Mula penggalipun menika molak-malik mboten kanten-kantenan. Lha, Dek Pati lah kok dadi kaya ngeten nggih lakon kula. Sapungkure Bratasena ati kula menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Sami. Lho, sami pripun? Sapungkuripun Bratasena menika ati kula ya melang-melang kaya ninggal ndok. Teng tengah-tengah wiyaga. Mesti dirubung nggih. Nggih. Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Paman Haryo. Wonten timbalane ngadhep. Berkawis Kakang Prabu Karna Panji kados mekaten pambeganipun sampun ngantos dipun penggali. Ning kula nyuwun kanthi sanget menapa ing dipun ngendikaken Bapak Durna menika kandhas dumugi ning batos. Oh inggih, inggih, kandhas. Dumugi ning batos. Mboten badhe kula menika matur kok. Kanthi atur Durna menika mboten babar pisan mboten badhe kelampahan. Nggih. Samangke badhe kula buktekaken menika langkung prayogi nggih. Paman Haryo, wonten timbalan. Budhana kang padha sepo. Lan dawuhna marang Sanghyaring Purasata Kurawa kinen ngodol lakune Bratasena ya Werkudara nek pancen entuk gawe lan ana wujuding kayugung susuhe angin Bratasena entuk gawe aja iso mulih krocok gamaning dalan ingestaken dawuh nyun pamit madal pasilan ngantos-antos sampun kados lari alit Bodono wonten dawuh dipun tenggo sowanipun Bratasena syukur bagi wis ora sowan tegese tekaning pati. Upama isih sowan ning negara Ngastina mongso borong legawe karti sampeka. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Kartawarma wonten timbalan ing adawu diweji. Budhalna kang padha sebab ingsun kundur kedhatun. Kawula nuwun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma. Purna gatining pananggilan. Sarta sasu kundur kedhatun jelok saking dampar kenthong kinampit gambaran gading kadharaken sanggyaning perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun
gawe setengah saking mandro tindak nyosri nororoto lamun kati non saking mandro kaya gumebyar busanane. Kawat saron ke, kok mau ngejar bojo murah.
bisa ngubarangi. Iya. Ora ketang sedhela ngaturake apa wigatine dene awake dhewe tinimbalan sowan ana ing Wanarejo RT 04 RW 06 Dusun Sukorejo Musuk Boyolali kene. Iya. Peneri ning daleme panjenengane Bapak Noto Mursito. Iya. Pak Noto Mursito, no. Iya. Acarane apa, Mak? Wali Matul Kitan ya kuwi panjenengane nak Mas Aji Bayu Samudra sing wis kemarin dikitanake rong sasi kepungkur. Oh ngono. Lah terus kok lewayangan lagi saiki? Pancen disengaja karo Pak Noto Mursito supaya bocah ya men waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Tegese seneng-seneng wis iso lahir plan batine. Ya pancen mengkono. Ya arep awake dhewe adoh-adoh saka Ngayo Jakarta iwadene dikersake dening penyanyi Bapak Noto Mursito. Isane ya mung sendika ndederek kana. Ya. Ora ketang mbok kaya ngapa wujute nggone padha para sepuh pepunden pini sepuh mitra kawruh mudha werda sing padha lenggah bengi iki nampa karo pasugatane awake dhewe utawa pergelarane awake dhewe upama ana kurangi nyuwun gunging samudra pangaksama ya no. Ya pancen ya kersane panjenengane Bapak Noto Mursito kaya ngono merga panjenengane ngasta ana ing Jakarta lan pendak-pendak jarine kancane ya ming streaming awake dhewe mula panjenengane tumuli nimbali karo awake dhewe dienggo acara kitanan Mas Aji Bayu Samudra. Muga-muga sing dikitanake bisa inggal sehat sarta migunani tumraping masyarakat bekti marang wong tua syukur bagi sesuk iso migunani tumraping nusa lan bangsa no. Ya pancen ya ngono ya. Iya. Tak kira Mbak Noto Mursito iki kira-kira umur 70-an lho no. Iya. Neng telepon iki suarane ya wis sepuh ngono bareng adu arep karo awake dhewe dibagekke ning daleme mau jebul karo aku tuwa aku. Oh. Tuwa awake dhewe ning sukses kono. Iya. Panjen ya bener. Iya, mergane panjenengane nimbali karo awake dhewe ya sukses kono kejaba nek aku sing nimbali panjenengane ya sukses aku. Iya. Ngono iki kagumantung karo sing ragat kono. Iya. Panjen ya bener. Panjenengane panjen ngendika dhewe karo awake dhewe biyen saka wong sing ngrekoso. Iya. Dilalah entuk kanugraning Wang Mahanasa wekasan iso ngasta ning Jakarta. Iya. Ning Jakarta Barat tumuli bengi iki ngitanake putra-putrine. Iya. Mula terus nimbali karo awake dhewe nok. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan.
ning iki kok gasik men yahine wis limbukan. Pancen nek tata adat cara kene ngendikane Pak Narto Mursita pancen ya kaya ngene iki. Oh. Setengah 9 utawa jam 8 wis wiwit wayang. Iya. Pancen ya iki kudu manut karo kahanan kene no. Iya, manut karo ciri khas kene. Iya. Biasane aku nganggo keprak ceng ting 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 saiki ya nganggo keprak cara Jawa Tengah. Iya. Ya sembuh kaya ngapa rasane sing baku. Sirku ya bisa ditampa karo para lenggah ning ngrasake men ora bingung sarta ora asing no. Nek jane ya ora wis ora asing ning ya ora apa-apa. Sekalian ajar nggir. Iya. Pancen bener ngono ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Pancen ya kewajibane wong tua sing kagungan putra kakung ya nyupitake ngarang putrane iku wis dadi kewajiban. Nulat karo jeneng Nabi Ibrahim tuk nalika semana ya ingkang disupiti yuswa 80 taun nek ora kleru lho nak. Ya nganti saiki ditulat dening para titah ning jagat iki padha ngrasak agama pungkasan. Ya pancen bener ya, Mak. Iya. Mula sapa wae wong tuwa sing kagungan putra menginjak wangun disupitke ya enggal disupitke. Ya nek cara mbiyen mesti lulus SD umur 12 taun. Nek cara mbiyen sak awake dhewe iki ya isih umur 12 taun. Ning saiki umur tang taun umur 5 taun wis dawani supit ya ndang disupitke ora apa-apa. Ora ana pengaruh ning pertumbuhan daging kok ana. Iya. Pancen ngono ya. Iya, tetep ajek. Iya. Malah kala mangsa luwih apik, luwih becik. Ya pancen bener ya, Mak. Iya. Ya mung bodane nek cah saiki supit cah cilik-cilik wis dawani iki mergo wis ora ngrasake lara. Ya. Wis ana sing nganggo laser, wis ana sing ming dilempit lan sak piturute. Ya. Beda karo piyai mbiyen iki umur takono mbah-mbah sing umur 80, sing umur 70 iki mbiyen ora nganggo apa-apa. Ya. Ora ditambani ming diiris tok dilempit. Terus ngono tok engko tekan omah dinai madu utawa dinai putian ndok kae men alum. Iya. Men getihe mandeg. Iya. Mula ora aneh nek kagungane para bapak-bapak sing umur 80 taun, 70 taun iki mesti ting brocel ora karo-karuan kok. Iya. Mergo ora nganggo dilempit barang kok. Iya, nek saiki wis asik, wis bagus mergo ana sing wis nganti rapi banget kaya apa telot. Iya. Potelot. Heeh, mergo dia ngoti dadi rapi banget. Iya. Iki kecanggihan teknologi ya wis kaya ngono kuwi. Iya. Karo ngaturake nawala akeh banget no. Iya, sing tumiba ning bengi iki ya, Mak. Iya. Diwaca mbaka siji. Iya. Matur sembah nuwun nawala-nawala wis tak tampa ya, Mak. Iya. Nggih, matur sembah nuwun kagem bucange pinangka wakilipun saking Dukuh Wanarja. Iya. RT 04 RW 06 Desa Sukorejo badhe nyuwun lagu Grajagan Banyuwangi ingkang nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Anoman Obong bajing loncat manut bucange. Oh iya. Ngapunten pinangka pamundutan lagu menika wonten bonusipun namung sekedhik setunggal yuta. Iya. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami Bapak RW, Bapak RT, Bapak Wakil Misdi, Pak Ketua Pemuda Mas Mulyadi, Bapak RW Pak Subandiyono, Bapak RT Pak Rustanto. Ya. Matur nuwun kali sedanten warga gotong royong Dukuh Wanarejo RT 04 ingkang sampun nyekapi pedamelan kula matur sembah nuwun sanget atas nama keluarga besar Bapak Darto Mulyono. Oh iya. Karo iki no. Iya. Alon-alon dibuka ya, Nger. Iya. Assalamualaikum Bapak Dalang Bucangik, ngapunten iki kawula saking keluarga Bapak Nata Mursita, Ibu Lutati badhe nyuwun prahmen ketoprak. Oh iya. Ingkang dapuk Mbak Tatin kalih Mas Keswan. Waduh. Ngapunten wonten bonusipun Pak Dalang kali yuta matur sembah nuwun Nata Mursita Ibu Lutati. Pramen ketoprak iki nek nang yojoke cah siji 150 dhewe mangkat kok. Iki 2 yuta. Atene gembyeng-gembyeng. Iya, ora apa-apa. Assalamualaikum.
Nggih, niki pamundhut saking keluarga besar almarhum Bapak Darto Mulyono dan Ibu Bibit badhe nyuwun saking ngono dipun jenglengaken. Oh iya, kalih parikan. Ngapunten pinangka pamundhutan lagu wonten bonus 1 juta matur sembah suwun Bapak Dalang nggih, sami-sami. Nengke. Sik tak wacane. Iya. Iki kok kaya nek ukurane iki kok saya kandel, saya kandel. Iya ya, Mak. Nek ukurane kotakane ketoke 100. Iya. Ngerak tenan ta. 2000. Iya. Ora dadi ngopo, Mak. Tulisane ndi ki mau lha iki? Nyuwun ngatur kagem bujange nyuwun lagu Titip Angin Kangen. Waduh, buat keluarga Sawangan, Andara, Maluku dan teman-teman semua yang hadir di kiriman ini Bagus Noto Mursito, Juragan Ayam, Semar, Semoran, Jadi Wibowo, penyanyi Mbak Elisa. Ya. Neh liyane. Alon-alon no, rasa kesusu waktu ini dawa. Ya. Ojo disuwek tulisane. Heeh, kesusu. Ya, ki apa? Nyuwun katur kagem keluarga kagem Mas Noto Mursito mugi kemutra dipun dadosaken putra ingkang soleh. Amin. Kagem alumni 93 SMA N1 Mojosongo. Tansah eling marang Gusti Allah. Tertanda grup arisan NKRS 3 Jakarta Maluku Singosaren. Penyanyi Mbak Tatin. Lagune apa iki ya? Oh, nggih. Lagune dados putra ingkang nggih. Lah iki mah lagune lahir ora ditulisno. Ya. Ya ora apa-apa engko manut wae. Heeh. Wis ya diaturke mboko siji dhisik. Ya. Sinambi ben Mbak Mimin karo Mbak Apri ngasono. Ya, mau mergo lagi mlaku. Ya. Isih mengge-mengge mula saiki caping gunung sik sing dikersake sing dijenggelengke iki. Oh ya. Saka nggih matur sembah nuwun keluarga besar Bapak Darto Mulyono Ibu Bibit nyuwun lagu Caping Gunung. Oh iya. Hormat kani Medi pinangka wakilipun kulawarga nggih matur sembah nuwun. Yo sinden jiro lupat monem tuwa lu diurutke. Iya. Sawerane. Nya. Didum. Nah, 2000 2000 sik. Ya. Wis ora apa-apa. Lumayan ku iso nggo nguyuh ning pom bensin. Iya. Ya, iki sing sak yuta nggo sinden-sinden. Ya, sing caping gunung. Kowe aja melik lho, Nok, mergo kuwi kagungane ibu-ibu waranggana 1 2 3 4 5 6 7 lu songo sepuluh nyo ibu-ibu waranggono nyo tapi tambahan ini nah, aku mangan di tekonco ini marai demam. Iya tadi aja tak sil jelik ke rak sing tak pas rake biogong ku sing fragmen. Iya tinggu kas biogong wainok. Iya ya rapopo mangga anu neng lo ya diwi tinggir ya enggak. Saben bengi. Ya. Ya. Saka Mbak Tiwi mrana karo sak parikane nggih mengke monggo iki pamutan saka Pak Noto. Ya, ya diaturke ya. Saben bengi nyawa ko langsung iki mau sapa Mbak Tiwi saka Pring Surat ya di ndonoke ronone jejere Mbak Anting Lambang C ya asli saka Kediri ning sekolah ning Yojo. Oh ya monggo Mbak Anting. Yen memajang mung karo
jere Mbak Elisa. Wah ya iki sing disuwun Pak Noto dadi bintang tamu. Ayo Mbak Elisa Orkarus Alaso, monggo Mbak Elisa. Kembang tindana kene. Iya. Mbak Lian monggo. Pacitan. Pacitan. Serwi. Ja. Ja. Jari mana? Ya, Mbak Tati monggo. Panas utan. Ya, parikane wit saka TV. Ya. Ndungake Mas Bayu sapa? Bayu sapa? Iki lho sing supit mau. Heeh. Monggo ndungake utawa parikan kagem Pak Noto. Mas Aji Bayu Samudra. Aji Bayu Samudra. Mengko utawa ndongake le supit terserah ning sing bigati pas karo apa jenenge iki acara bengi iki. Ya, ya. Jangan pete. Jangan pete. Dicampuri pare. Dicampuri pare. Mugi ingkang disunatke. Heeh. Pinter le nggunakke. Pinter le nggunakke maksude? Nggih mengki nek klentu. Kleru piye maksude? Mboten. Ki omonganmu kok saya. Iya, kleru piye? Jejere. Ya. Ora arep tak bahas nek ndak tekan ndi-ndi. Iya, monggo. Udan-udan. Udan-udan terus. Gejegur blumbang. Heeh. Terus muga sunatan. Apa mau, Mbak? Pak lali ya, Pak? Hah? Lali, Pak. Dileng-eleng baleni, baleni udan-udan dileng-eleng sik. Pak dilewati, Pak. Apa? Dilewati sik. Dilewati sik piye? Heeh, kok aku bareng Pak mikir. Lah kula mboten nate ngerti nek sunatan ben ngopo. Ya isih bocah iki aran ya sinden rungdong kok ya. Sunatan ki dilangi cucuke. Men ra iso ngoceh. Iya nek co. Ya wis dilewati ning kos kanu lho ya siap-siap. Lu mikir ne? Heeh. Oh iya sik sik. Dibaleni ne. Elisa sik, Elisa sik ya. Wis. Ame ngono kok nyatet. Ya wis ben. Ya sah. Yang kucidra. Yang kucidra. Ketemu banci natap gori. Terus muga Dik Bayu Aji Samudra saged migunani tumrap nagari. Nah, sing tak arepke iki ndongake ngono kuwi ora kok pinter le nggunake. Ngono kuwi secara manusiawi sesuk bakal ngerti dhewe. Iya. Mulane tembungan lumbung desa tek mutukno tek ngono kae mergane wis pinter le nggunake. Jejere ya. Tuku panci. Tuku panci. Gwadah sate. Gwadah sate. Dedek Aji pinter sekolah. Nah, manis sih. Dedek Aji pinter sekolah. Jejere, ya. Ono kere. Nah, rapopo, wis ono kere. Sing penting jadine apik kok. Ya. Cacahe telu. Cacahe telu. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi dalang. Wis ben nang kewe ora apa, Mbak. Omeng rungkulat karo aku kok wis wis kulat wis karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke.
Ane nek ngoneke dalang kere iki wis termasuk kemanen to, Nak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah jenengan ngeyel aku muni telu kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Ya. Ya anggere napa? Karepmu nek kualat karo aku te ana sing mung tak isin-isin kok. Yeah, kualat kowe. Lah ngopo? Ora apa-apa, Mbok. Ana kere. Cacahe telu. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Menempuh bentuk baru ini ya bener, aswale ya panjen ya bersalin tenan ngono ya berubah. Ya panjen. Maune maune ngepit terus go montor. Kok maune ngepit go montor? Ngepit ra nggo topi. Iya. Nggo montor ra nggo helm. Ha iya. Malike nang kono kuwi. Iya. Jejere. Ning lapangan. Ning lapangan. Bal-balan. Bal-balan terus. Mugi Dek Bayu sing bar kitan. Heeh. Dadi wong lanang tenan. Nah, apik. Ya aneh iki ya. Ketoke sithik ning nyengkring ngarepmu lho. Ya, ya jajare Mbak Ani monggo. Nggih. 1 3 5. 1 3 5. Iku hitungan angka. Hitungan angka. Mugi Bayu Aji Samudra. Heeh. Taat agama. Wah, apik dengaren iki. Heeh. Dengaren sinden gali kok ngerti taat agama. Ya ora apa-apa. Iya. Terus terakhir ya yu mangan tahu. Mangan tahu diwadahi piring. Diwadahi piring. Muka Dek Bayu. Titi tenggal garing. Ki tuwa-tuwa ya tunggal dene. Ya iso ora apa-apa, Mak. Aku anggere prastiya arep parikan ki jane asline wis wedi, asline lho. Tratapan pisan atine. Iya. Ah, sing terakhir anting, ayo wis kecekel durung ting. Ya, ya. Gula klopo. Lho gula klopo terus. Rasane legi. Heeh, terus. Ngopo kok nyekiki? Iki lho Mas Kesuwen ngonangi aku maca, Pak. Ora apa-apa maca, ngepek ora apa-apa. Muga Dek Aji Saputra. Samudra. Heeh. Terus dados putra ingkang migunani. Apik. Panasudan aling-aling. Monggo bajute. Panasudan aling-aling. Caping gunung. Ya. Penggirong rasa girong. Ya, sing girong benani misowa. Ya. Gue men cukup anu apa jenenge kalimate utawa baite iki men pas prastiwi rampung. Ya, monggo, ya. Misowang caping gunung. Ah. Ya lah ya, Mas. Yolah ya Mas. Yolah ya Mas. Nah, terus Prastiwi. Nasian wadon sarto lanang. Hinumane. Hinumane banyu bane. Ya. Monggo dilajengke langgam kondang dute karo ben Mbak Mimin Mbak Apri jumeneng no. Ya, monggo ya. Jaman berjuang
lajeng ana sembah nuwun sekalian berdirinya Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, arepa wedok iso berdiri no. Ya. Ya pancen bener. Nggih sok-sok tergantung kebutuhan ya, Le. Kala-kala ya no awane ingin mangsa rendeng ini ya nek kaya aku wis kangelan kok no. Kok kangelan piye? Lah karo sapa? Karo sapa piye maksude? Jatahe wis angel nek kowe iki. Nggih. Matur sembah nuwun sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu Pak Sino mangke katuran pinarak wonten gubuk kula saking mriki namung kirang langkung selangkung menit.
Oh, cerdak toh? Nggih, caket. Oh, nggih. Sesuk gampang tak mampir. Ampun janji tok lho nek Pak Kakung kluno janji dijagake engko ra sida. Mampir rak ya rekoso kudu dipaido karo anu, tapi. Nggih. Iyalah. Ya sesuk nek ana wektu, Mbak, ampun kuatir kula mesti sowan mriko. Anjing. Mriko sowan wonten dalemipun Bapak ingkang menjati Pak Noto. Pak Noto Mursito. Pak Noto Mursito menika dalam rangka sunatan lek tetaan. Iki nek cara wong Islam ya ngislamake. Nah, tataran saka remaja atau anak-anak ke remaja dadi balik dadi wis wayahe nek pomone ngibadah ya nek wingi iki urung wajib ijek belajar saiki wis wajib nah dan perubahan-perubahan fisik yang lain ning nek pengin duwe putra kang soleh-solehah ya kudu didasari telung perkara lho no apa telung perkara napa mawon siji wiwit cilik kudu diajari ilmu agama kanthi becik. Jadi menisa mbedake endi kang bener endi kang luput, endi kang halal endi kang haram, endi kang hak endi kang batil. Siji sing kaping pitu. Nomor loro, sori toladan dari lingkungan terkecil yaitu keluarga. Wong tuwa iku kudu nyontoni sing apik, nek padu ra beneran aja ning ngarepe putra, ndak tinulat ora prayoga. Sing kaping telu. Sing nomor telu kanca serawunge anake dhewe karo sapa wae. Nek karo serawunge karo pengendang mbok menawa wasis ngendang. Nek serawunge karo yoga-yoga sing paribasan sing tukmis ya mesti ini ketularan tukmis. Nek serawunge karo kowe ngono kuwi. Nek karo aku dadi bocah becik, tak terapi, tak ajari dadi bocah kang utama. Wah, saiki Pak Sino kuwi tak ajari nika-nika malah wis wasis ngungkuli gurune. Sapa? Panjenengan? Wasis ngopo aku? Lah mak wasis sing nika-nika niku lho. Lho wasis yo mergo tok ajari kok ora tak ajari ora bakal wasis. Ning yo ngene nduk ndungake sliramu. Nggih, mugi-mugi ingkang dipun sunataken Dik Bayu Aji Samudra, mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Yen pandonganmu ya muga-muga digunakake kanthi apa mestine, mula bisa dadi priya. Priya ki apa? Pribadi kang setya. Aja dadi jaler. Jaler kuwi? Kulino ngujo barang sakler. Apa ta kuwi? Aduh, engko tak foto, Mbak. Aku ra mudeng gon-gonane. Pak Sena kok ya ra ngendika lho. Apa nek le wayangan iki ning Sukorejo, Wonorejo rak nek kula rak yo paribasan mlumpat kali wae tekan. Cara-cara kene iki rumah kedua. Rumah kedua kanggone awake dhewe wit aku jaman ngamen yo ning Boyolali, srawuku nang Boyolali, tuas aku ngarani 12 juta. Wah, langsung oke. Kuwi yo tenan. Heeh. Rasio tak digeguyu Pak Erik. Kowe dhisik tak sangoni 150 wis semrintil kok arep rak biyek ya Pak. Nggih. Ya anu nduk iki sinambi biasane piyayi kene iki anggere yah meniki wis iki jek komplit-plit jan kanugrahan rekor iki biasane. Wah. Iki mergo tresno kapang karo Pak Sena selama ini mung mirsani ning YouTube saiki bisa sowan ana ing Wonorejo. Alhamdulillah Pak Sena. Matur sembah nuwun. Ditenggani para punggawa-punggawa ing Kecamatan Taman Sari musuk nggih ugi rawuh. Oh ngaten. Pak Erik Darmadi sugeng dalu, Pak Pur pepundene ak dhewe. Koncone dhewe ngethoprak mendina manuhara kelurah-lurah sak musuk kabeh pareng sowan. Ning aku bengi apa biasane iki Pak Pur ki rak anu anteng ngono ya le ning saploke dhewe iki kok jur WA aku wae ya Pak Pur ki. Pak Pur kuwi iya mbok aku ya dikeki nomor WA-ne jane cocoke roko ya tuwa ya tuke ro tuwa nek ro Pak Pur ki berarti mriki niki PPPB nggih PPPB niku napa paguyuban pamong penggemar banji nggih mboten nggih apa jenenge kalek partner kerja. Partner kerja. Nggih. Bapak kepala desa. Remen menika mergo penampilan sampeyan sak kekalih menika lho. Jan yen yo ben remenke. Sing siji suarane apik, sing siji cerdas. Iya. Matur nuwun. Mbak Mimin ki wo cerdas tenan. Aku ora ngapusi panjenengan iki arep nuwun sewu sekolah ra dhuwur ning nuwun sewu sinaune yo tememen mula nek gelem mejang-mejang bab wanita ya tuntas lantip bab pria ya tuntas kaya Mbah Jamari Mbah Jamari cepoga ngaturaken panglipur Mak Cangi nggih monggo dipun aturaken ya ana pamundutan pirang-pirang menika wonten pamundutan saking kulawarga kathah Bapak RW Bapak RT Bapak wakil Bapak Ketua Pemuda ya ngaturake nyuwun
Anomanobong bajing loncat menapa grajakan Banyuwangi. Oh iya. Liyane kuwi apa meneh apa? Iki ana pramen ketoprak. Ngono ya. Heeh. Sing iki mau titip kangen. Titip angin kangen. Niku ndang. Oh, ndang dut iki. Dipun aturaken apa ya Le? Anomanobong mboten apa-apa menika? Mboten apa-apa pamundutan kok. Pamundutan. Iya, siap. Kangen karo kanca-kanca ya Le. Selera rene karo kanca warga laras ya ora sansaya tuwa malah sansaya enom. Sampeyan sing saya tuwa. Pengestunipun Pak E. Nggih. Ceritane wayang Jawi. Yo, suara wedok lanang kok kaya iso kaya ngono iki lho. Mongko kala menjingen lho ini. Iya. Niki sanes kala menjing kok. Napa? Laker. Laker kok nang kono iki ndak. Oline nendi? Aduh. Eng traji. Ngelengka. Traja. Coba nek Mbak Mimin coba. Dalam. Nggih. Wedok lho ya. Wedok lho wong wedok nyara lanang go blangkrah apa ngene. Sing metit lho suarane. Yai Sukorejo wek budaya kok dikaki bekakas swara bosok. Suara apik ini. Nek kira disortir aswar niki disortir sik kira-kira bocah ki mumpuni apa ora. Wis gak dibuktekke. Rahwanara. Ki nek carane wong wedok suara sensual ini. Sensual ini niki. Iya, seksi ya, Mas. Seksi. Cara kulite eksotik ngoten iki. Bener. Rahwana raja. Ara. Nek carane kulite eksotik. Iya, eksotik. Nek swara-swara kewan ya kirik jam 12 bengi. Iyalah, kewane metu meneh. Lah nek sakmonten kok kirik lho jenengan niku. Lah napa? Kirik niku rak tesih cilik. Lah lek aduh. Sak metri ya pun mboten kirik. Gawe. Jare nggo blangkrah apa nek wong wedok kok swara gawe geger. Wong iki mbok ora dikritik wong nek gelem belajar. Iya, apik swaramu. Senengane aku nek dikritik marah sing lokro lho. Wong wedoke mbok dialembono sithik ngono lho. Oh iya iya. Aku ora apa-apa. Ya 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 ya. Ki. Nyalang cinta. Tak kira nek nyolong sak anane. Wih hai no, ajar kendel no, kakek no. Suaranya menendah kaya aku mau. Anoman cancut tumande. Sampai nara kepengen iso nyuara kaya Mbak Apri. Pripon, pripon. Istinai rahasiane. Menapa? Dopmu mang kareti. Napa? Dop, dop. Kok dop to pri? Busimu kuwi lho. Busimu kuwi karet. Ora duwe. Kok lah apa? Lah kuwi apa? Tokolan. Ngaleng kowe stati amu. Kobong gedhe jroning praja. Iya, buka bonan. Telung nene. Yo, mangga. Yo.
sinta nomah si kakek putih soang taman sinta dijak mulai konangan indra citlan pate ning anoman ora wedi gete biasanya nyok sih dibablaske nak dibablaske nggo nopo bongko kuwi mau gerak garapan biyen iki garapan saiki mandeg tekan semene dalah ape tenan iya ora mengikuti aku sale iya ya ora dadi ngopo heeh matur sembah nggih tau suninga Mbak Limbok Mak Cangi bilih wilayah musuk menika untuk pembangunan kersanipun cepet menika dipun
di pemekaran. Dadi kecamatan Musuk menika sakmenika wilayahipun dipirang dados kalih dadi dua kecamatan, Nduk. Hmm. Kecamatan Musuk kalian kecamatan Taman Sari. Kersanipun nggih, pemerintah kula anggen bangun sanca cepet tepat sasaran. Terus ana tigang perkawis ingkang dadosan kula mongkok wilayah Boyolalingan wonten tiga. Apa wae? Siji, wilayah kene iki pembuatan KTP, akte apa-apa kuwi gratis. Boyolali iki Boyolali kok. Ana sing ngemongke iki kleru iki. Gratis. Terus wilayah jarne Boyolali waligine Musuk lan sak kuwatengen dhisik jarne wilayah kekurangan air. Ning nyatane sak perangan wilayah wis dibangun embung-embung pembangunan wilayah kanggo banyu iki dadi bakal kekurangan senajan mangsa ketiga. Lah. Ning ana siji keputusan sing marake aku loro ati. Apa kuwi? Lah sono layu digawe kawasan hijau kita sakar mangkal neng di coba. Ya pindah ada dongulan neng terminal. Sepi banget ngono nyang-nyangan ini gertelung puluh. Jadi mesti suatu kebijakan ini mesti pro kontra pacar. Kau sih tau Mbak Mimin Mbak Yowe sampean gile nyambut gaya kono di lereni. Nah, karpulo tak lereni. Dan ini kerentaknya ngatin gue kayak dulu pun peroncalan ngomong wedok awan ini mau serendeng ini rati singgol ya babra-bra sih apa yang ngelakon ya. Waduh kok ya, dia mau kukur-kukur gitu loh. Mulanya ini adus kok ya. Iya. Jadi mesti ini apa keputusan suatu, mesti ada pro kontra pajak. Dengan berjalannya waktu, mesti aku nak wis penak, tumoto, mesti masyarakat yang melu kerasa ake. Leres. Mereka punya kota susu, kota kondang emas putih pun mereka. Iya, kota susu ini. Saben rumah ini pada kurang sabun ini 15. Sidik-sidik puluh ya gini gini mereka ini gini? Nggak Pramilo wayangan gue kedah rampung gasik gue pamripun jam 3 sampun kedah meresusu. Wah, aneh gumun kula loh tapi ayah mereka ini seneng meresusu kok ngundangnya banci. Lah kok diperso kok yang apa bakal metu. Lah ini gue aman kok. Oh, tanpa resiko. Nggih. Plotot mbok didak kowe tetep ora bakal. Kok jangan kok ya kesangeten lho. Prabot tak dipidak. Lha nyekel klerwe loro kok dipindah. Nek saking mangkele ora mung niki payudore panguripane wong wedok kok. Ngene iki sing entho-entho ya awet sore. Wis cilik-cilik bentuk dindinde. Lempung dindinde menika teni kok. Mereka upami Bapak Kepala Desa Pak Erik Darmadi minggah pepanggungan kados pundi? Monggo Mbak, anu Mbak Mimin Mbak Apri mboten dados menapa? Monggo apa? Panjenengan ingkang langkung kulino wonten mriki. Iya. Mana mangga? Bapak Pak Erik. Duduk. Kepalu rumah saku nek ana piyai kakung kok le ngethek natap ini wae menawi kula dados bulurah kan terus pun kewes ora patut kowe iki kowe iki patute dadi bulus ora bulurah wis kono nduk gaki wis niki pun benten nih Mbak pun benten pripun niki benten kalian 3 tahun kebengker jaman swaten brongkol niku 300 mrimpil ta Pak sak niki nek ra 18 juta ra mangkat. Bentenipun pripun? Riyen waktu noprak niku kan tesih pripun ngoten sak niki ampun benten sanget mergo nggih dipolese rada sae. Ketoke Pak Erik rada ingin niki lek. Lek kok nyen pasuryane mbok ngoten kok le rupane. Ning kula estu, riyen pas noprak niku panci klentu kula. Ngertos kula nggih wedok tenan kok riyen niku. Pas dandan ngoten niku wah iku ayu men kok. Mesti bareng kliga ngoten kok rata ngoten. Pak Erik batine wah lanangang. Zaman kedepratan kosong nih kan ya Pak? Nggih. Tas kemutan kemawon nyana menika. Peparing bebingan sake menyan kok cemendel dados kamar mandi Pak. Ngaten. Lha jeneng wong wedok iku nduri tuwa omahe magrong mlaku nek ra di kamar mandi cobi pripun kok ya. Ya bener dinggo mlaku wong wedok kuwi sentek ning kan beda. Kok nggo mlaku entek piye lho kowe iki? Tekan gone le nguyuh ora wis entek. Gilani.
Nggih, Pak wonten pangandikan kagem pamengku gati, Pak Erik. Nggih, niki wau sampun. Wau sampun atur panuwun saking ingkang gadah damel Mas Noto Mursito menika estu pikantuk nugroho ingkang linangkung. Riyen niku pelajar king mriki, king dusun mriki niki jan saestu kloro-loro niku. Kok tangi kata. Nggih. Wong riyen niku dados napa? Dagang kajeng singon niku lho. Oh, itu tamu tiba-tiba mboten dibayar. Ning sakniki luar biasa niki. Adiling sing kuwasa, Pak. Saestu, nggih. Mila nggih menika dalu menika dipun syukuri kanthi ngrawuhaken nyanipun Bapak Seno Dalang Kondang, Seno Nugroho. Niku ling ngentosi ngantos sekawan wulan nembe saged tanggal 6 niki. Wereg kecamatan mriki nggih, Pak. Nggih, saestu menika. Nggih, matur nuwun, Pak, nggih. Iya. Monggo Mbak Apri. Njenengan berkahipun panjenengan. Swanten ingkang sae nggih dipun panjenengan. Lupun dang mboten nyuwanten jane. Panjenengan pun suwe mboten niku sok bingung lali nggone. Nek mungkin pun kuliten pun sekeca, Pak. Sik tek nyuwara kok lali nggone iki piye Mas? Anggone apa? Swanten gedhe cilik ngoten kuwi lho, Pak. Iso to. Monggo Pak Erik kersakaken menapa? Ngimpi mawon. Ngimpi. Oh nggih. Delok nama slendro, Pak. Slendro nggih. Pelok, pelok. Gantos pelok, Mas. Iya. Nyambara ing ngawang-awang. Ya le. Dipalarke ketinggalipun Bapak among tamu. Nggih. Hanglelang ngun bebasan tanpa Mbok nggih. Nek le nyanyang sing tuwa kersa mboten? Mboten. Iye. Sameten lho penyanyi. Eh, kok iki saiki dadi bukti to. Sampeyan koyak-koyak aku ora tau kecekel. Pak Lurah yo ngono. Lah, Pak Lurah niku tawa kalih Apri sayang sik. Mbaleng kula kalih kula pripun kula wakili mboten mawon. Lah nek nyawang sampeyan ki Pak Lurah ki antara gila karo wedi kok. Kula niku nggih menungsa Pak sanes bego, Pak. Kula ya menungsa. Tasih sok anu nggih wedi niki. Tasih nggih kala-kala mengkene. Lah biasane teng jurang ngoten kok. Eh, le bawa Pak Erik le disawer karo Pak Nota awake dhewe. Mbak Mimin iki du saweran, gandeng kuwi wong wedok geleman nggonen suntik kabeh ngono mencegah. Gelesan kita dhewe. Mencegah resiko Kyai Wicaksono, Pak. Suntik kabeh. Sekalian langgamipun Pak Erik. Jenengan mawon. Oh, ngaten. Sembah nuwun. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Nderekaken sugeng kondur menawi badhe kondur sini. Anu sugeng lenggah, Pak. Oh, anu napa mboten pakai wekale Pak Noto.
Terus slogane piyai kene punggawa kene. Kok ngantek jagong ora nyawer sinden ki saru wis dadi wis dadi hukum kok. Mah matur sembah nuwun Pak Eri. Alah. Matur sembah nuwun Pak Eri. Kok kesiram banyu sewindu rasane ngantuk kula monggo kula dirakan tugi. Alah alah alah. Jane niku monggo sandiwara pepanggungan lho penyan kok tenanan lho. Ya wis ora apa-apa barang kebacut kok ya. Sandiwara sandiwara telek. Ngene wae lek. Kaya ora apal karo kowe aku. Kok nek iki ndak darek ya dhewe iki ya rada piye ngono. Iki mbangane dadi dareta diklumpukke wae. Iki disumbangke kagem Karang Taruna. Nah, ngonten iku. Sukorejo, ngono aku kono. Lah kene parung Yai Segara, Mbak, rupamu ayu, oke wong Alembono, atimu bosok, Mbak. Bosok. Lah kok jenenge dhuwit kok ora sah dumumke kok. Pas penting niate. Niate. Nggih, karo Mbak Elisa monggo Mbak Elisa jeneng. Bintang tamune telu kok. Heeh. Ya diaturake Mbak Elisa or karo Salaso. Heeh. Iki ning Boyolali pendatang baru kuwi kudu iso bimbing, Duk. Elisa apik-apike lho. Ngene iki nggon budaya. Budaya. Piyaine alus-alus. Alus-alus. Nek ngendika sing alus. Oh, ngendika sing alus. Iya. Oh, nggih kados pundi niku Mbak Beni? Ya. Sugeng dalu Bapak. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi midhangetaken. Aja dhewe-dhewe. Ya. Sugeng dalu Bapak, sugeng midhangetaken ing sekeca sinambi. Sinambi midhangetaken. Midhangetaken. Saha mirsani. Saha mirsani. Pakeliran ing dalu menika. Pakeliran ing dalu menika. Kanthi dalang. Kanthi dalang. Kiseno Nugroho kanthi bintang tamu. Kanthi bintang tamu nipun Tetungguling Waranggana. Tetungguling Waranggana. Mustikaning Kenya. Mustikaning Kenya. Mimin Angga Inggih. Aku wis Sugimen wis gayane Mimin Angga Inggih. Wis badar sanalika lek kanggo idebar mahrib wis eneng. Tok hancurkan kredibilitasku. Ya eneng kowe iki supet ora. Iki kon supitan kowe eling supit pura. Wis supit ora. Ya ora wong wedok aku tetesan kok. Wedok. Aku mung dikerik kunire tok. Masa nek wedok kayak nguyuh kok ngadeg. Iya. Sok ngadeg ya sok jengkeng. Basa niki wis rada bener ning rada alon sithik. Heeh. Kowe mau krungu rasa? Pripun, Pak? Pranata cara utawa bapak sing ngacarani mawe. Nggih. Sastrane marai merinding. Runtut. Nggih, runtut apik banget. Iya. Runtut. Kaya nek dalang janturan persis. Ngono ya, Mak. Tegese kene piyai kene iki budaya mula cak-cakmu ya sing apik. Nggih. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten kita lagi menawi wonten ketul-ketul ing atur kula mengke wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Elisa nek cara wong kene iki kaya wong soko ya. Yo ngatemi. Ngatemi opo ngatemi? Oh, wonge. Wong ayu resik putih. Oh, cantik. Rambutnya semiran. Cantik biang. Enek wong dalang ngono kuwi ya dibengoki. Atuk bathi pira diruangi nglengkeng. Nggih nglengkeng opo, Mbak? Yu ngatemi ngerti ra? Mboten. Oh, sesa aku dikenalke ya. Iya, tak kenalke. Yeah. Tak priksone. Iki sebagai permulaan. Masuk wis alus, Nduk, ya sesuk. Mbok menawa ditimbali rene meneh ya basane rada ditata meneh. Oh, nggih, nggih kula belajar malih, mugi-mugi saged kados Mbak Mimin, Mbak Apri sing saged basa Jawa ingkang sae. Basa ya kudu le apik, body language. Nah. Awake. Awake piye? Ya kudu sing anu aja kaya wong setelen. Setelene opo? Ngene. Sugeng dalu. Bapak. Aja medhok-medhok. Nah. Aja mudun-mudun aku mbok ngene wae ora apa-apa, ora ana apa-apane. Aku ra. Nek koyan ngene rak ya yoga-yoga do gumoh. Lah jare kudu membungkuk. Ning ora ngono banget. Oh ya sugeng dalu. Bapak-bapak ibu-ibu. Toyo. Ayu. Ya iso kapak-kapakno ora iso wis. Sak karemu sae sak bebas-bebasmu wae. Sak penake atimu lho. Iya, sak penake atimu. Wong wis padha maklum nek kowe iki ora Jawa asli, dadine ya wis omonganmu wis teng pentalit ngono kuwi wis ora masalah. Ije, nyuwun pangapunten mboten napa-napa. Nggih, niki wong sampun kepanggih kalih panata, mboten napa-napa kok seneng kok. Panata kalih kula langsung dirangkul ngene langsung pak foto, Mbak.
langsung jepret, jepret. Lah ya langsung foto jepret-jepret kowe metu. Jepret. Kowe iki lanang lho. Lali le. Aja cerak-cerak kono lanang kok. Ya padha. Mung menang rupane ayu. Nggih, iki nyuwun napa niki mau, Pak? Bacet iki mau ana sing nyuwun titip kangen ning gandeng dangdut. Iya. Ya, Mbak. Tapi Mbo, aku radong aku nek dak lagune. Ya sing nyanyi Mbak Elisa. Ayo dijoli apa sang. Monggo. Ya langgamipun Pak Erik Darmadi menika langgam ngimpi. Okay. Oh, heeh. Diteruske langgam ngimpi iki mau. Ya. Ya kok sik Elisa iso ora soalé kuwi nganu wae. Apal ora kok ngimpi sa? Nggih, rada apa lumayan. Ora rada, iki wis pentas kok rada. Jadi iso apa ora? Iso apa ora? Sakit. Aja nek nek ditakoni aja muni rada iki wis dipirsani para rawuh para undangan iki kowe kudu ngaturke sing sak api-api. Oke, yakin nggih. Iya. Saget iso. Iso kok iso. Iso ki usus. Iso ki jeroan. Oh iya, berarti sing pasti ya pokoke men ho-ho ora-ora. Nek kowe ora pasti ning tekan kene yo an. Kok ora pasti piye? Yo lanang ora wedok ora. Lah piye yo Le? Ora pasti piye yo. Aja kaya ngomong ngono kuwi. Kuwi nyinggung atine wong Jawa mbok nganggo bahasa sing penak. Kok lanang wedok ora? Maksudmu apa? Wandu mbok ngono langsung. Yo kuwi pasti yo. Lho, bapake pirsa. Apri iki mosok wandu, mosok nggih nek niku malah ayu nika wandu nek mimin kae malah wedok asli arepa tuwa. Angel lho, golek wong wedok sing iso menek wit kambil gawe jogangan. Angel yo. Iya nak. Ya diaturake ngimpine Mbak Elisa. Ya, monggo. Ya.